Anak bojo utut ora mikir penting seneng mbakku kan ndi to non kok ning mbakku ora ngene bocang ngadil. Le? Oh? Tumbo? Kenapa Gong? Iki lho ngesah hari. Aku Retno. Wedhuse ora enek pakane iki, Mang. Iya, Gong. Arek ndi? Arek ndi, Gong? Ning kono. Besar ya, Gong. Oh, iya. Eh, godhong apa jenis godong kola jono nih ngasar kuno karo godong tewa nih ngasar kuno ya godong anu kan mbak, di PSN apa ora? Godong kuno? Iya ora apa-apa di PSN nih ya iya iya ini ngintang pangkat kola selautan ayo iya lah anu mbak, aku nyurung di pakanan nih iya gue apa-apa sisan gue ya ini gitu ya, sini ngambil anu utama iya kaya gitu ya iya kaya rambang nih, eh gelo aja weh iya kuwi lah sih bang boy ini kukat isi cuer bete ngolak eram raneng banyu raneng kambil sisan opong nih. Lah neng weti mon awe neng koyo apa ora iki. Wah, emeng. Hae. Wah kok. Wah, he. Dan cocok. Wah, sing kok lek konan bawah padone ora ya. Duh. Ahli aku. Wis biyane. Sing pangan ae ngelak. Alhamdulillah, mulai tenan. Warek bro itu deh, bawa ibu. Ah, kanten dari nyora warek kan, gue pasti. Ah, deh. Oh, kesini. Yuk, ini. Kita pakai ini waduh sih. Yang timun ya danu. Cek ora yo. Iki sik ketok. Lho, opo kuwi? Lah, tangane iki. Wah, kaya pocon. Nyapa pocon kuwi, Con? Bang welak eram gek nemu timun ya tak pangane. Degan-degan ngono kok. Aja mong bawa ya. Lah dalah, kancane dipikir. Ngomong-ngomong bawa ya. Kowe paling ngelak bar-barit. Ngono. Aku mang jajal lek dak wis ngonangi. Nek entek nih, entekne dhewe wong aku ngelak kok. Raimu kuwi. Rasa kakek noh mong gek entek nae. Apa ya? Emang rekrut cek ora sing tadi. Tambah ya iki mang lek nang sekat dres iki sik iki kok sisa nae. Lah engko digoleki lek entek iki kok men kon ngeret. Eh waktu siji lho. Lah kok sore gede. Jalan yo ngono. Tuh. Wah, gelap. Ini goyok. Wah. Kita ini ora gendanan iki lan lho. Tumpuk kecan.
bacot kok. Ini ya, suketin yang gini ngomong itu rane lah dah lah iya toh Bayu nganti Rene ampun bawa Rene ayo Rene, waduh Rene ayo bawa. Aku bareng arek, Mbah. Iki mau iki liwat Mbah, gede nyolong timun. Iki piye to? Cara entran-entranmu ki. Ngumpul ngarit nyambut gawe kok padha diyacop timun. Kaya nopo iki? Mulak ah, Mbah. Dang reng amun bareng iki. Wis resik urung lemu buku coblok. Aku mangke mulih to, Mbah. Nek ngelak ora ngelali, ora gebanyu. Lah kok mangke piye to? Don piye? Wong kon gawa banyu ket ngomah. Lali to, Mbah. Lali ke piye iki? Ketimune iki anak dol iki pesane iki jeneng lah. Piye, Mbah, karek sak pengker iki, Mbah? Wis balekno temune. Kae iki. 5000 kene. Endi iki? Nek ora 5000. Iki cipet iki. Heeh. Wedhus sing dipakani. Bayar kan gue gedong ayo, Mbah. Lah, memang samu aku ini. Ini aku apa ya? Ini seket loh, Mbah. Seket apa tuh? Ini gedong telong ini kok. Ini apa ganti rugimu saya ini? Ini timun mas pesenan, ini timun emas. Terus dia yang ini pesenan ini jemirah uang sopo yang ngarep ngekai. Ini Mbah, hari ini salah beli gedong nongko. Terus besok, wakil sampan raiso ngarit. Sampeknya yang kemetan kemedul dia larang lamban ya harus timun ya Allah aku gelam ngono. Lagi piye ini pelacan ini itu jadi apa aku kok tak melu emak ini suket aja Mbah suket apa yang kok gue nih ya suket-suket dong telur ini loh Mbah kapan lagi dong telur aku loh telur ini telur pendet nih kan jangan buatin sakit mendet ya wes ini lek ngono ini ngapain ini lamban ini ngapain ini suket nah kerja nih gue aku ini selama seminggu lah tak bayar ya iya tak apa yang bawa ini. Lah, ya piye to? Aku kok rugine iki piye? Mas sampe nandur iki aku goyokku wis lara iki nandur iki lho timun iki. Iki nandur timun emas. Saiki padha mulih. Kowe kan dampakan ono kono weduse. Iya, iya, Mbah. Aku iki ora mulih sisan kowe. Durung pek to, Mbah. Pekne timun. Lah iki piye to dikomeng kok. Hei, ora gelem iki. Mbah, mboten piye iki. Wangsul. Mulih kono, mulih kono. Bocah nyambut bae padha ragu. Tak iki piye ya? Ki ngene iki. Baik.